Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Abasa ayat 1 ngantos 92. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Abasa wa tawalla. Dheweke Muhammad raine mrengut lan mlengos. Anja'ahul a'ma. Sebab tekane wong wuta iku marang dheweke yaiku Abdullah bin Ummi Maktum. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Lan apa to sira mangerti Muhammad mbok menawa dheweke iku kepengin nyuceni atine sangka dosa. Au yadzakkaru fatanfa'ahu dzikra. Utawa dheweke kepengin nampa piwulang kang aweh manfaat marang dheweke. Amma manistaghna. Dene wong kang rumangsa dheweke sugih yaiku pemimpin-pemimpine Quraisy. Fa antalahu tasadda. Mongko sira Muhammad aweh perhatian marang dheweke. Wa ma 'alaika alla yazzakka. Kamangka ora ana alane tumrap sira menawa dheweke ora nyuceni atine sarana iman. Wa amma man ja'aka yasna. Lan dene wong kang teka marang sira kanthi enggal-enggal kanggo nampa piwulang. Wa huwa yakhsha. Lan dheweke iku wedi marang Allah. Fa anta anhu talaha. Sira Muhammad malah nglirwakake. Kalla innaha tadhkirah. Aja kaya mangkono. Satemene piwulang-piwulange Allah iku sawijining pepeleng. Faman syaa dzakarah. Mongko sapa wonge kang duweni niat mesti dheweke bakal nggatekake. Fi suhufim mukarramah. Ing dalam kitab-kitab kang dimulyakake ana ing ngarsane Allah. Marfu'atim mutahharah. Kang dhuwurake lan disucikake. Bi'aiti safarah. Ing tangane para utusan yaiku malaikat. Kiramim bararah. Kang mulya tur padha bekti. Kutilal insanu ma akfarah. Cilaka tenan manungsa saeba kubure dheweke. Min ayyi syai'in khalaqah. Sangka apa Allah nyipta dheweke? Min nutfatin khalaqahu faqaddarah.
sangka setetes nutfah Allah nyipta dheweke banjur nemtokake. Tsummas sabila yassarah, banjur dalane Allah gampangake. Tsumma amatahu fa'aqbarah, banjur panjenengane Allah paring pati banjur nguburake. Tsumma idza syaa ansyarah, banjur menawa panjenengane ngersakake panjenengane nangekake maneh. Kalla lamma yaqdi ma amarah, sepisan maneh aja kaya mangkono. Dheweke manungsa iku durung nindakake apa kang diperintahke Allah marang dheweke. Wal yanzuril insanu ila ta'amih, mongko supaya manungsa iku nggatekake pangane. Anna sababnal ma'a sabba, ingsun kang wis nurunake banyu nganti luber sangka langit. Tsumma saqaqnal ardha syaqqa, banjur ingsun sigar bumi kanthi sak becik-becike. Wa ambatna fiha habba, banjur ing kono ingsun thukulake wiji-wiji. Wa nginaban wa qudba, ana anggur lan sayur-sayuran. Wa zaitunan wa nakhla, lan zaitun sarta wit kurma. Wa khadaiqa ghulba, lan kebon-kebon kang ketel. Wa fakihatan wa abba, lan buah-buahan sarta rerumputan. Mata'al lakum wa li'an'amikum, kabeh iku kanggo kesenenganira lan kanggo kewan-kewanira. Wa idza ja'atis shakhah, monggo menawa wis tumeka swara kang mbudhekake yaiku swara srompet kang kaping pindho. Yauma yafirrul mar'u min akhi, ana ing dina iku manungsa mlayu sangka sedulur-sedulure. Wa ummihi wa abi, lan sangka ibune lan bapane. Wa sahibatihi wa bani, lan sangka istrine lan anak-anake. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni, saben wong sangka dheweke ana ing dina iku nduweni urusan kang werna-werna. Wujuhun yawma idzin musfirah, ana ing dina iku ana rai-rai kang sumringah. Dhahikatum mustabsyirah, padha ngguyu lan seneng-seneng. Wa wujuhun yawma idzin 'alaiha ghabarah, lan ana ing dina iku ana uga rai-rai kang ketutupan lebu. Tarhaquha qatarah, ketutupan peteng amarga ina lan susah. Ulaika humul kafaratul fajarah, dheweke iku wong-wong kafir kang duraka.